Mula tekane Begawan Drona ning papan kene minangka duta pengawaning Narendra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedeping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh pendopo kaya iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yang perlu ukirannya diprodo Mas. Lho, apa orang gleleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki ponokawaning Narendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar, kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi barang sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Ponokawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora palakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yang perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Semane negara Ngamarta kok nitih kereta kencana sing kembari, kereta kagungane anak Prabu Mutadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem? Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Narendra Ngastina bakal napa paukuman ingkang samurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata lu terus. Siap. Itu lagi rembugane mulai memanas. Kowe apa aku manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Rudurna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting Crebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Ah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Drona ora iso nyumbang? Apa dikira Narendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Loh, mbangun desa? Nggih. Iki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kok tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku. Nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso treala sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora yo kapan ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gele ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku.
Wang Surameng kang ngomong ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parangake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparangane Begawan Durna, wah apa kelakon dosa, kowe bakal hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bonto tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana Panti Semar. Amengar nesuwe kok cucul sarung to. Athokan trening nganggo ndupak raian iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa wae ucul klambi? Pak, awak rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayang negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak bonto tanya krincung sikile gedene Semar tak hukum pati. Iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernata negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan. Hakim garis hakim. Meng bal-balan. Dadas hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampe ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Kune muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Brus remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Bukti. Den opo? Lha Antasena? Iya. Model ngene iki apike duduki. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbak? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku mung manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati hati pine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek mung jotosi wong iki ora nganggo mesake. Lho, nek ngono kowe nemu-nemu tembung jotosi kuwi kowe arep ngantepi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwun nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Nek gandeng sampean iku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jong-jong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ana omong aci dhewe.
diciyaki diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong meli ngerti. Ya Mir. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lak Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye terus ke ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal bayar Semar. Sermu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ya. Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Langkai dhisik. Mayate Petro. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kowe ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantel to. Ayo sermu piye? Nek mangan-mangan ora bakal ngono. Ora nek kene papan wong nek tergantian. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Aja metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku yo nek kowe metu jaba aku yo metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang kan kebekane. Iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tenguk-tenguki apa? Aku kok. Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak ndase. Wong kok uteke kaya ngono iki lho. Kowe nek seneng aku dicundha manik modar. Durna ya ampuh terus aku nantang. Aku pengen ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkone ngamarta Petro. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe, aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing kemandang iki. Lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ayo iki kaya ngene iki serone ra jaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora taces-taces ning sirah lho ini. Aku wong tuwa ya dikeplaki sak dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tak tang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kok. Ora wani. Akhire ndoro wis anggeni sing luwih nom rawani Gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempo kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sempatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira?
Bagong ngrekoso. Awis ngrekoso ken biyen. Dadak tok sepatane. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nenepatane. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undur kene, Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Yo, ngati-ati Kakang Antasena yo.